penguripan kudu kecil biang. Kok menawa kowe entuk. Sopo ndelek kurang begini. Ngambak nang iki ora ketang tikus yang entuk. Enggak mau kok bengi entuk sih. Ya. Apa? Wah, Dil. Tak ngarung ye. Malah bedil kok teko ae. Jero sik enggak nih. Bajimu. Ini bocah to kamu. Wis mlebu. Jangkrik, aku ditibakne jasku ketiban porang. Nanti aku ngombe didumpak teles kabeh. Terus piye? Ayo kerjane wong kae. Ayo, piye carane? Ya, naga wis sore. Ya. Ya, jalan cetek sih. Oh no. Ya, jingan. Iki bocah loro omah iki. Asu kabeh kek. Yo, panas-panas iki wae adus sih. Rambut gatel ram. Wah, disampo Pramadi. Wah, sampune wakeh. Sip. Waduh, belum ya. Masuk, ya. Jangan. Sudah dibilasi, udah rampung. Itu ki, isik-isik kan?
Sampo dikerucut kok ngene rantai jeding. Iki samperan tak dikerucut iki biar ngalah. Yo. Iki Sampo kok Meksiko kok Korea iki jane iki. Tuku sampo yo nek iki ora tak iki. Yo, ke sini. Yo. Aduh, Bu. Aduh, sampo digrujuk iki prang-prang jeding mantek. Hah? Wah. Aduh, digrujuk iki. Oh. Orang itu punya Argentina, kopi jadi disambung. Tuh. Nah, Malaysia itu begini. Loh, sabu tempe ya Allah, sabu apa iki? Sabu jeglok iki sapa ndi? Ket mangrabak bang bujuk tak prang jeding ya. Ora apa-apa jane iki. Malah. Oh, Hei, ndang cepet. Ganti bakore. hah? Bukan iki lho. Tak kampune. Oh, ora iso, ndang ganti. Kok selang? Diserap barang wis. Ampun ngene. Apa Argentina apa piye? Jan bedes erek tak kerjane neh. Dia benderanya putih Bimbi. Dia Jos ya. Tang. Son, tang. Tang nek. Tuh, aku sampo tok sini. Terus apa? Bloko. Kopi apa iki? Enak aja Bang ya. Dan yewe, keramas aku guyani. Apaan ini Cak? Disampo anyar. Bolak-balik dibilasi ora kena, ora masalah. Aku tuku ning Argentina kono lho. Ora kena dibilasi yo. Piye nek? Ngene ya, sampo dibilasi ra barbar iki. Atakno iki kerjane wae.